Lho, Nduk, bekale kok ora dipangan, apa ora cocok karo lawe? Ngene lho, Bu, mangki tibake oleh MBG. MBG, apa kuwi? Mangan bareng gurumu to? Lah, bapak ki, isa-isane nggak ditembung. MBG iku panganan gratis tekan pamarentah. Wo, sing saka Pak Wowo to. Gek ngono kuwi, lawe apa enak to, Nduk? Yo enak lho, Bu, kan gratis. Jane lawe apa wae lho, Nduk? Lawe, rena-rena ya gonta-ganti, Bu. Pokoke enak tenan. Bocah saiki pancen bejo. Jaman bapak biyen ora enek mangan gratis koyo jaman saiki. Woro-woro MBG, makanan bergizi gratis, kalebu program pamarentah babagan kesehatan, kanggo neken kondisi stunting, mangun kesehatan masyarakat, utamane kanggo ningkatne prestasi muda-mudi lumantar panganan bergizi. Dulur-dulur, ayo nyengkuyung program negeri, mangun negeri lumantar panganan bergizi. Warning, eling yo, ojo dibuangi. Ayo podo disyukuri. Iklan layanan masyarakat kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.